ngenteni iki. Oh, Arek arek ngenteni ndi? Etan. Tak kon nyiapno persiapane. Kalian berangkat yo lapo? Kepikir. jangan apa. Mas. Iku lho penting. Iya. Iya, iku lho mbek itu, mbek kene buka lho. Iya. Iki senting. Arek tak kon 100 gramas. Ya resik. Dibanding 15. Paling gede iki biyen jaman iki. Kira-kira tahun 2007 2008. Ben keplayu ku wondo. Banding iki. Omah wondo. Apa? Keplayu diketek wong tuwek Jawa kok berwewok ngono. Wah, jadi apa jagongan ndek buri yo. War-wake ta. Mau workout. Wah, wah. Wah. Apa? Wah, aduh mikir waduh. Mlayu nang buwale mlayu buwale. Si ono. Pak guyu ae lho. Gak apa-apa. Ayo nang mung terang. Iya, yo sik ngenteni jami mari cek mari adan iki. Kita tenang. Iki ngenteni Pak J. Udian kok. Ya Gus, rokokku cengeng mana Gus? Iya nama Cok. Bisa. Ri baju i. Oke Cok. Maju. Loh. Lah kok niku maju kok. Maju oke. Maju i. Aduh. Agus, lah dibawa hilang wis. Agus kok sepeda. Oh. Batang. Bandengi gorek nih, bandengi.
Giờ ơi. Bạc nhá. Ih. Ngarep.
Ya, Tao po, tang.